Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wong kene biasa nek sedekah desa nanggap layang. Nanggap jaranan. Catur niki nanggap ludruk nggih Pak Bu. Sampeyan seneng nggih? Kula wis seneng oleh bayaran, oleh panganan. Juwajane warna-warna macam-macam. Jedinge cukup, banyune rontong ambil. Sayang setitik gak ono ciduke. Kuwi iki nang dia ciduk iki. Tak grayai ya Allah Gusti. Lah kok ciduke cuwek. Gelas plastik. Wong ngene pinter nanggap ludruk. Sing dipilih Budi Wijaya ludruk sing paling apik. Campur sarine wau mboten oleh 10 juta. Disawer kabeh. Tandake sawer kabeh, penyanyine ya disawer kabeh. Tari ular disawer. Mbuh karo aku ciuman kanggan. Oh nggih Pak Bu, sinten-sinten sing badhe nanggap Budi Wijaya kangge ulang ngarep niki mumpung tasih enten tanggalan sing kosong, monggo mlebet niki abahe nderek. Andek-andek nggo kanggo ulang 5, 6, 7, 8, 9 soalé penajenge kok. Tawanggapan terus gak tau leren. Ngono lho aku kepengin tuku kapak situ gak iso. Monggo sehat sedaya ya Pak ya Bu. Panjang umur nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nakali koko welut oleh welut disupe turang. Golek bojo golek sing manut nek gak manut cepet norawan. Salah dhewe tapi ndak blek. Menyang sama liwat kanan muga-muga Pak Lurah nyawer dagelan. Guyon-guyon Pak Bodan. Ini ya syukur. Bismillahirrahmanirrahim. Budi Wijaya kolor tekniki ludruke mulai akan ikuti. Karena bismillah kaulami pitine jeng cerita wali songo anggota
Malik Ibrahim Dolor iku wali kang suci nyebar agama Islam saka negeri Sunan Ampel Dolor Sayyid Kali Rahmatullah nyebarno agama Islam nuklatah suro Maktum Ibrahim sinebut Sunan Bonang Teku Dewan Wali sing nek Raden Pakucap iku ngono Sunan Giri nota bersih kang dipun Jafar Sadiq iku ngono Sunan Kudus nyebarno agama Islam kanggo cara sing kabeh kawulan dulur dirangkul nanti dijak rasuk agama Islam hati sing Raden Kosim iku ngono Sunan Derajat kabeh kawulane diulang maca sabar percaya ing Allah lan Nabi Muhammad supaya selamat dunia Raden Said iku Sunan Kalijaga iku yen riwayat Pak dan kalau aja bareng wis tobat sakmene manggila sampai sinebut wali Allah wong ngakuni jaksa Syarif Hidayatullah iku Sunan Gunung Jati percaya ning agama Islam ngono agama kang kabeh kawulane dulur diulang salat lan ngaji kene kanggo
yen Raden Umar Said iku ngono Sunan Murya iku ngono putra dalem Sunan Kalijaga nyebarno agama Islam ora nganggo dipaksa supaya kabeh kawulane besok munggah suwa ayo wis begini kan Sarkas ngene tok iku lho nek dagelan wis ketok 1 juta durung kok ditambahi disawer Pak Lurah disawer Bu RT BE dagelan kaya tulisan siji loro telu papat ana rondo lemu pokoke emblak dikendak uga omahe tingkat bareng wis makan kok ditinggal bareng wis makan kok ditinggal kaine lair gak ono sing lahir ono gede dipitip nombok sama kok saben bengi dodol lakon setan saben bengi dodol lakon setan gawe sore mulai jam 4 nek kita koni jare tengkorak wingi aku perlu dikowo kajian aku perlu dikowo kajian dikowo ngalor liwat keprapat teko kerju kajian ora kuat katoke blodok bercantol kawan konangan karo kang lediman yo jaluk kakean dikowo kidul nang isor karongan gunung lapo-lapo kang ketiban wongonan Aku dewe yo tau kelakon duwe pacar lemu senenge nyakep take awe jange tak rapi karang salah kirim cakap biru kubur lagi